Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco kelas kalih kepanggih malih kalih Bu Guru sinau basa Jawa patemon kalih lingkungan lan wit-witan. Judulipun Apotik Hidup. Saderenge sinau, monggo konco-konco maos basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alam sakiwa tengu bisa diupakara lan dimanfaatake. Kebon bisa ditanduri wit-witan sing akeh gunane. Contone tetanduran kang kena kanggo tetombo. Disimak cerita ing ngisor iki. Apotik Hidup. Pak Karto lan Bu Karto wis sepuh, yuswane watara 25 taun. Senadyan sepuh, isih sregep nyambut gawe. Nanandur ing kebon lan pekarangan kiwa tengen daleme. Kabeh ditindakake kanthi seneng. Daleme cilik nanging pekarangane amba. Ditanduri tetanduran serta kekembangan. Kabeh tinata katon asri. Tetandurane kena kanggo tamba. Ana blimbing wuluh lan empon-empon. Empon-empon iku ana jahe, kencur, kunir, kunci, lan laos. Tetanduran iku diarani apotik hidup. Sawijining dina, Lik Marno sambat tangane Linu. Banjur njaluk tamba. Pak Karto banjur milih jahe. Bu Karto banjur marut jahe kuwi. Nuli diwedhakake ing tangane Lik Marno sing linu. Sakwise 2 dina, linu-linune wis mari. Amarga kersane Kang Maha Kuwasa lantaran jahe. Mula prayoga padha nulodo Pak Karto lan Bu Karto. Migunakake pekarangan omah kanggo apotik hidup. Saking wacan ing nginggil wonten tembung-tembung ingkang saged dipun garis bawahi wonten ing basa sastra cilik menika. Ingkang sepindhah apotik menika artinipun toko jamu utawi toko obat. Kang nomor kalih linu menika krasa lara ing balung utawa untu. Kang nomor 3 prayoga menika panglimbang kang becik utawi becik utawa pantes. Ingkang nomor 4 sepuh menika artinipun tuwa. Ingkang terakhir yuswa menika umur. Sakmenika ayo nyoba. Nomor 1, pira umure Pak Karto lan Bu Karto? Nomor 2, apa wae tetanduran empon-empon iku? Nomor 3, apa sebabe Lik Marno njaluk tamba? Ing sabanjure tulisan jenenge manut gambar. Sing sepisan kena kanggo obat. Sing gambar keloro kena kanggo nyayur seger lho. Sing nomor 3 rasane kecut banget. Sing nomor 4 warnane kuning. Nah, sing terakhir nomor 5 kena kanggo obat panen digosok-gosok. Jawabane ditulis wonten buku tulis, difoto dan dikirimaken wonten WA-ne Bu Guru. Matur nuwun kanca-kanca, diakhiri. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.